Sumrambasana kadang mitra patepangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinurung sih wirasaya saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala linambaran sih tresna inggawe saking Sih Ramadsa Nugroho ingkang sampun kapitedahaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula pinanggih kawilujengan. Nunggih katur dumateng panjenengan para pepundhen, para pinisepuh-sesepuh ingkang sampun purna ing tamawas kiblating panembalep dening pitutur pantes kinarep palobi kang gadul nggih. Katur dumateng panjenengan para pangembang-pangembating praja Sadranagari ingkang mahambet luring budi mangayun langkung katur dumateng para pangarsa ingkang tansah suka ayoga brata nesu budi cinaket wayuning panuntun nenuntun marang wewarah kiblating panembah boten katarumpen katur dumateng para karang taruna muda-mudi ingkang tansah kasengsem marsuji luhuring budaya tulus. Kepareng niki kula hambuka wiwaraning suka wewanganing wicara dwaraning kandha. Inggawe saking sih kamirhanipun lan ugi luhuring sedya saking pamugati panjenengan Bapa Winarno Mardiyanto sarjana ekonomi sekalian Ibu Murtining sih kalares ing ari kalenggan puniki panjenenganipun netepi darmaning asepuh ngentas pitulus luhur putrinipun ingkang sesilih kusumaning ayu Dela Erna Noviana ingkang sampun kajatukrama Bagus Riyo Pujiono putra saking panjenengan Bapa Soekarno sekalian Ibu Mujiatun wiji saking Meladan Dorakban Kaiban Madiun Jawi Wetan wontenipun anggisan Kyang Siratmojo temanten kekalih sampun kalampani Japala wawenjang kalajengaken semanten kekalih panggih Tata Pucara Jawi Kina sampun kalampan inggawe saking sih rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala lancar wilujeng nir ing sambikala boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Pamuji pandurung saking para tamu sadaya mugi Siratmojo temanten kekalih anggenipun nembat watang babar layar wontenipun bebrayan agung saged dados kaki-kaki lan nini alosonah dumateng Gustine satemah bebrane Siryudan Pawong Sumitra kadang sentana wandana waga ing tembi Bapa Winarno Mardiyanto sekalian Ibu boten petrah turas keturunan saged kalajengaken putra kinasih kala wau ngantos dumugi intung-intung siwur lan sakterusipun deres daya kala wau panyuwunipun para kadang sepuh samukawis saged kasembadan nir ing sambikala para tamu kakung sumawana putri pahargyan ingkang sampun kalampan kalawa enjang ngantos wonten kali tulus ing raharja nirbaya nirikara ing samangke wanci ratri nglajengaken klenengan uyon-uyon jangkep mudilaras wiji saking Meladan Banyuning Singapadu Sidoarjo Sragen Kapandu Widowati kalih ingkang sisih Kilen Mbak Mayang ingkang sisih wetan Mbak Tata
sedaya kala wau tasih kena sedaya mila kanthi mekaten bilih mangke sanes wedal nimbali semoga kulaturi kontak komitmen sekalian kalian panjenengan Bapak Suwarno Mardianto sarjana ekonomi sedaya kala wau tinggal saking atur remaning penggalih larasing gending wilajeng wirama menawi dipun raos saestu khidmat raos sing manah samukawis ndadosna kawuningan jer sedaya kala wau ingkang sampun kapitedahaken larasing gending wilajeng wirama budaya Jawi wiwit kina dikalanipun jaman para wali langkung Sunan Kalijaga dawuh bilih budaya mekaten anggitanipun para-para ingkang winasis sageta lintulan sageta lestari ing salami-laminipun mila kanthi mekaten mugi-mugi para warga masyarakat wonten ing mriki sageta ngawuningane lan saged nglaras menapa ingkang dados kebudanganipun para wali-wali ingkang sampun kapiarsa. Para tamu kakung semawan putri tansah nanggung saka rahayu. Sakecana satata saraja lenggah kanthi larasing penggalih kebak ing kabingan wontenipun bahagian pepayan ingkang mangke kirang langkung tabuh 11 langkung sekedhik badhe katutup mekaten sasmita ing tampi. Mugi dadosna kawuningan. Sebagai sugeng midhangetaken sugeng larasing penggalih nun